Lah opo Kang nok iki mosok nunggu paketan Kang? Aku iki ngeses, Bul. Niki ongkep. Opo ngising ta? Ngising aja nek kene, ngising di kali kono lho. Ngesing. Papa sing sing, Bul. Iku mang ngomong ngising. Lah lek pikun iku aja nem-nemen Kang. Pikun untung potol iku aku ngomong ngeses. Ngeses, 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 ngeses. Bul. Iku ngisis, saku lek ngising. Jane budek kuadat kok niku. Timbane awakmu pikun permanen. Sapa sing pikun? Hah? Coba sih tak tesi. Tesesan dalang kaya gawe simai ora lulus-lulus. Sampai niki ana kene iki lapo. Lapo ya aku mangik kene? Lapo ya? Ya mbuh lapo ditakoni tambah takon. Lapo ya? Sik tak pikir sik. Kok sik loading. Alah kesuwen iki sak Tegal kok, awan kok. Nah, aku eling, Bul. Aku mang nek kene kate. Lho. Nggih. Abul. Kok wis adok abul iki. Nek kene mang kate tak kandhani aku kate ngising kok. Loh, kok ngising? Ngisis apa ngising ya? Cek. Laren, todong ini kok panas temen yo. Ketekan awakmu lho, malih bawa dadi panas. Lambemu kenceng temen. Awan-awan ngene iki enake ngombe es teh seger. Hampus ngutut. Iso. Waduh, udahnya pindah. Dereng kelakuane Supli tambah suwe tambah aneh ae. Lek benono unyit liwat mesti lek nguasno karo nggo sapu koyo ngene. Dipikir kaya tongkat sihir ae. Cinta nggarai utek kelempit kaya pakaian di laundryan kiloan iki lho. Terus tak takoni ngene jawabe, aku sing goleki frekuensi atine. Lah wingi ya ngono, pas unyit nyiram kembang, cupis liwat gremeng. Air mengalir seperti cintaku padamu. Padahal lho, airnya mati. Aku ya tau ero dodok nek ngarep omahe karo main suling koyo ninja gagal audisi. Sulingnya gak muni tapi nyetrum. Soale dipasangi lampu hias pucuke. Apa maneh rek nyuling koyo ngene. Iku nyuling apa latihan kungfu iku? Loh, nang diujrit. Loh, lapo kok nang kono iku ndoprok nang kono iku? Doprok matamu, buat tongkat itu lo menai lagi. Loh, ya gak sengaja. Lah opo yane padha ngumpul iki? Apa kan demo neme Pak RT? Ono ae sampean iku Pak, iki lho rasan-rasan Supli. Pancet ae, gak lanang, gak wedok. Penggaweane mek rasan-rasan tok. Lah timbang turut tok cek ono kegiatan Pak Kabul. Ngawur ae. Wong awak dempali koyo ngene dadak nejake kuru ae. Turu Pak, turu. Oh, turu, krungu kukuru. Timbang turu, ayo melok, ndelok kebon jerukku. Ayo, topongan oleh ceperan. Penting maneh oleh vitamin gratisan, jeruk seger fresh from the uwit.
iki isu-isu ngene iki biasa wis rame. Wong sing umbah-umbah ndek kene. Loh, kok malah nggo sabun kora-kora lah, kemang ya opo lek juga terus kate umbah-umbah ya. Ra iso ta iki. Walah, nggo wis. Ini iki Agus, ngomong ini iki. Apa iku rek? Umbah-umbah iki. Kok ketok ya sapa iki yo. Cahayu. Awan-awan kok sik umbah-umbah. Kitane sik kawanen ta iki. Awan apane sih, Mbak? Wong sik jam 8 isuk ngene kok awan. Isu apane? Wong iki mang lho, aku tas krungu adan lohor. Ya apa sih? Iki sik isuk, Mbak. Gak mungkin jam 8 iku krungu adzan zuhur. Kandhane wong tuwek ngeyel ae. Lek aku nggawa HP, lek nganti iki jam 8 aku nyanyi yang tengah kali kono. Aku saiki nggawa HP. Iki lho, layar sentuhan. Loh, monggo. Iki wis tak siapno mikir nyanyi, Mbak. Ayo, Mbak, nyanyi duet karo aku. HP iki lho wis update. Gendel niat iku iso apa meneh jam. Iya, Loh, kok jam 8 ke 5? Apa HP iki sing error iki? dudu HP ne, Mbak, sing error, tapi itu sampean sing wis expired kapasitasé. Lah sik isuk berarti iki kesik jam 8. Ya apa iku? Aku wis ditongkat dhewe iki lho. Dari mangkate nyanyi, kono nang tengah kali nyanyi kono, iki lho Mike. I was ready to follow somebody love you. I was having up to for love. I was saying love, with I hurt you. Love, love. Iku kok kayak lagu With You, tapi kok suaranya ngono ya, Mbak? Lah lagu asline tak nyanyekno kok iso copyright iku. Alah, ngomong aja gak apal banget, Mbak. Alhamdulillah wis teko ning kebonku jeruk wis kari ngerjani tok. Lho, Pak, jeruke sik pentil-pentil ngene kok. Ngejaki kepek jeruk. Wah, Pak Kabul PHP tok kayak wakil rakyat sing wis kepilih ku lho. Apa tape nek kene gano dodol tape nek kene. PHP, Pak, bujuk tape. Adokan tok ae sama iku. Pemberi harapan palsu. Mang jare kate ngekeki jeruk. Wong jeruk sik pentil-pentil ngono. Pentil-pentil. Aduh, pentil-pentil. Mang tak dak nang kebon jeruk, tapi gak metik jeruk. Yo. Cuplis iki nandi, biasae wong telu ku kluyuran. Kono lho, cuplis. Sopo nang alas Gunung Kawi? Sopo asmara areke? Oh iya, Pak, wingi nggawa tenda terpal. Nisak kardus, buku puisi karo fotone Unyit dilaminating karo cuplis. Iku topo apa camping di lau. Galo Pak.
Gilao. Gilo. Aku WA ambek cuplis. Gelem mulai lek diceluk lewat angin ambek unyit. Apa kuotae entek. Jangkrik arek iku. Kowe paketane unlimited ae, padahal sinyal galau. Gue niru aja titik kok. Gue nang Tegalan iki. Bener iki titik kono. Kok ono wong sih. Takon sih. Oh, Pak Kabul. Aduh, garing rujrit. Lapo. Pembelakrak njok kene yu. Iki lho Pak kate kirim iki paketan iki dadi ndek kene. Tapi kok gak ono omah blas yo. Iki ning Tegalan, Kling. Gak ono omah blas, kok ni di sasarno Google 4 paling. Orderan fiktif paling iku, gak tawan oleh orderan fiktif ngono ku. Klik. Bo nong pesen jemblem. Tapi kirimnya nang tengah kuburan. Lah kon terus kirim rono, Kle. Oh tak cancel tau. Aku iki travel ojo golek orderan, kudu dukun golek setan. Sik, iku mang jenenge sapa sing pesen? Dewa, tak delok sih, jeneng sapa lali aku. Apa yo? Penerima Bawarso Kumolo, Pak. Yo, Warso Kumolo. Iku ngono jenenge danyang kene. Waduh. Berarti sing pesen iku mang. Wah.